Padu to nih. Niku kula kan baleni padu. Ora apa-apa kok. Nek iso ki interaksi ki ngono kuwi Mas total. Ngono lho mumpung ketemu kanca-kanca kabeh. Ngono ta ya. Biasane nek padu jenengan tak reso nang ngene, saiki adep-adepan gelut piye yo. Nggih. Iki ngapa kok tak dilebokke? Saru. Kok saru? Lah aku ndak dipengini. Pengen apa? Pengen jam kula niku. Alah, aku ya wis di jam lho. Alah ora emas iku. Orang emas ya ora apa-apa. Wong lanang itu nggak boleh pakai emas. Kan warnane asline bukan iki. Berarti palsu. Lah palsu. Nek palsu tak peke ne. Niki niku rega 100.000, Pak. Oh nggonku 80 iki. Lah asli niku. Dan iki niku sing penting rasa cermimih ngono kuwi kaya nek nak dalang ae lho. Sing tegas. Dalu punika Panenono. Ora nek tak belani arep adiku kae toto gelar adi ning batin mungsuh nek ora aku kae. Soale pirang-pirang ning sampean duwe PR sampean ora gampang. Kamu harus bisa mempertahankan nama yang telah diraih saat ini. Nggih. Iki ora enteng. Jenengan dijeneng jenengan viral, nek kamu tidak bisa mempertahankan namamu, medun. Kuwi kudu dieling-eling ya Mas ya. Nggih, Dukai Srawung karo dalang sapa wae ya tetep sing Srawung sing apik, sing becik. Siji meneh karo wiyaga aja tok rendahke. Wiyaga itu harus kamu rangkul karena kamu nggak bisa tanpa kanca-kanca wiyaga seperti ini nggih. Karo pengrawit kudu luwih gemati. Kala-kala dundang, tukok rokok, tukok wedang, diruyalke ngono kuwi. Nggih nek niat kula niku ngoten ning sok jo mboten pukersa. Ora gelem. Nggih. Pateni wae nek ya sing penting rasamu dibuka ngono bae. So, ngono ya Mas ya. Seperti itu, hati-hati, jaga kesehatan. Sing luwih penting meneh, Mas Yusuf bisa sekolah toh? Nggih. Kuwi sing kudu dirampungke, sekolahe. Kudu dirampungke. Jangan terganggu oleh jadwal-jadwal wayang. Nggih. Gue sampean nak terganggu dengan jadwal wayang saking padete sampean leno. Kok malah sekolahnya gagal. Aku biyen tahu kaya De Yusuf. Pernah saya bengi mayang awan sekolah. Bengi mayang awan sekolah. Tahu. Tapi ya tetap 4 tahun biar nong SMP Juran karena saya tidak bisa memanage waktu. Karena ya Mas, yang penting sekolahnya tetap kudu sergap, terus kegiatan ini di jadwal yang bagus, jaga kesehatan. Sembah nuwun. Ojo laris-laris banget. Nggih. Wow, laris-laris banget apik, resikone. Kula nggih anu kalih jenengan. Nggih. Nganu apa karo aku? Nganu. Aku nak nganu gak, aku lanang do lanang ya nganu. Kah aku jan gak lho. Nganu ya apa maksudnya? Tresno saya. Nggih, perhatian ngoten lho. Ya, wis matur nuwun kaya ngono ya Mas ya. Nggih, sembah nuwun sanget sedaya saran masukan iku. Ya, yang penting siji sekolahe kudu sing sregep. Nggih. Kaping pindho sampean PR-e luwih gedhe. Monggo sinau babagan pedalangan sak oke-oke karo sapa sing mbok percaya monggo. Nggih. Ketiga kalinya harus tetap rendah diri, jangan sombong, nggih. Nggih. Oke, wong sing do sombong mergo wis rumangsa pinter, rumangsa wah, rumangsa viral, pada akhirnya ibaratnya doro mabur mulu keduren, ketabrak motor mabur der, gerak. Ya, mula aja dhuwur-dhuwur sesuk ya. Wih, ku tak kesampluk motor mabur kuwi mau apa? nek mboten dhuwur mboten gatuk ngono. Gondo. Tegese Mas ya. Tegese merendahkan diri niku rendah hati napa? Ya rendah hati iki mau tidak sombong itu tadi ya. Wis sing penting kuwi pesenku muk tak dongakake sesuk dadi dalang sing laris, dalang sing payu. Nggih. Nak ming laris tok kuwi urung sempurna karena arti laris karo payu ki beda. Bentene no. Bedane nak laris akeh tanggapane. Nggih. Ning regane urung mesti. Nggih. Ngono. Ning nak payu berapapun yang kau minta akan diberikan dari sing nanggap mau. Syukur laris bendina mayang ning terus payu. Yo hasilnya akeh. Nggih. Ngono to? Kuwi iso dienggo jaga kesehatane sampean dhewe. Saiki upamane sampean mayang mbladrek, engko meng oleh 500.000, engko ping 20, opname ayo bodol. Mulane tak dongake laris ning yo payu. Nggih, sembah nuwun nggih. Sip, Pak semangat kanggo supportipun. Heeh, ya. Nembang ya. Waduh. Nek ora dolen nembang tak nyawer lho iki kok. Nggih, mboten napa-napa. Weh, lah iki. Tin, ngadeg tin, yo, sepoti ca. Yo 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 yo.
cek. Selamat malam, adikku itu sayang. Oleh mek sing jelas sik tes. Ji rolu tes ji. Meneh Mas, munggane Mas. Ji rolu. Bar kowe tunggake Mas. Ji. Ya ben do krungu nggih Pak Bu nggih. Oh, cek diteneni kula to nggih. Oh, kok ora dunggah keket mau. Ya ampun. Ya kok sike ora usah nesu-nesu kono ora wis. Iki kok ngunggahke dalang sapa iki? Ku sike ta. Nak kowe kan sing tak unggahkan siji-siji sike, nak kowe ora kerep diunggahi soalé tadi. Keri le munggah kuwi. Ha iki penontonnya cilak gemes kok nggih Pak Bu. Kok Tatin ora nggih munggah-munggah ngeten nggih. Loh. Oh, kok do gumun ro Tatino aku lekas jeleh kok aku iki. Wah, aku bedina weruh. Ora apa-apa, sing penting masyarakat Wiladeg mriki mboten jeleh kalih kula nggih. Nggih, manut aku kabeh. Dalange iki rasah dinut. Ora apa-apa, aja meneh kok kowe bojowe ra manut karo aku kok. Ya kapokmu kapan? Mangsamu apa? Nggih, saderenge menika nderek ndedonga kagem masyarakat Wiladeg mriki mugi tansah sehat selalu nggih Pak Bu. Lancar anggenipun pados rezeki, tansah ayem tentrem bagas waras. Allahumma amin. Nggih. Iki mau ana panyuwuran, Nduk. Oh sik, iki lho. Ayo tekno. Ngadeg kowe. Kon ngadeg niki. Ngadeg. Wis cilik lumayan. Ya ben cilik oke iso ngadeg to kowe. Oh, aku ki biyen cilik-cilik wis ngadegan aku ki. Nggih, sejale kula. Kowe biasane dalang nang kono akon aku to saiki wis tak kon kene. Mbak. Lah iki yahene ora wayahe ngadeg niki. Alah nek karo aku sak wayah-wayah ngadeg ra apa-apa. Ngadeg Mas. Nggih. Ngadeg ra apa. Ngadeg. Kene nek ra dandan Jawa ya kaya ngono to. Kaya napa? Adekno gaya. Kok saiki libur? Kok dadak anggo prei? Lha napa mboten ento? Ya kan biasane jadwalmu rentek-rentek. Lah wong niku kamerane nang kono iki lho. Adep rene. Kula ki wong buta kamera. Buta kamera ning buta duit ra? Mboten. Mas Yusuf. Nggih, Mbak. Jenengan alah jebulane ya. Kaku kula niku nek ngadepi sinden ngeten iki. Ora biasane kan jenengan lungguh nang ngisor blencong. Ketok gagah jebulane ya mencilik ngene to. Lah nek tak omongi, cilik sing penting atos. Timbang gedhe ning empuk omong. Alah jame ya ampun. Mas. Jam pira Mas Yusuf? Tak delok iki lho. Delok jamu. Ora nggo HP kula. Iki lho jenengan kan nggawa jam. Wong lanang kok jame Mas. Niki niku anu. Oh, jame larang kok ya. Kok sik lho delok. Oh, ming delok kok le. Niki kula kan balani padu to niki. Niki kula kan balani padu. Ora apa-apa kok. Nek iso ki interaksi ki ngono kuwi Mas total. Ngono lho mumpung ketemu kanca-kanca kabeh ngono ta ya. Biasane nek padu jenengan tak reso nang ngene, saiki adep-adepan gelut piye yo? Nggih. Iki ngapa kok dak dilebokke? Saru. Kok saru? Lah aku ndak dipengini. Pengen apa? Pengen jam kula niku. Alah, aku ya wis di jam lho. Alah ora emas iki. Orang emas ya ora apa-apa. Wong lanang itu enggak boleh pakai emas. Kan warnane asline bukan iki. Berarti palsu. Lah palsu. Nek palsu tak pekne. Niki niku rega 100.000, Pak. Oh, nggonku 80 iki. Lah asli niku. Lah niki niku sing penting rasa cermimih ngono kuwi kaya nek dalang ae lho. Sing tegas. Dalu punika panenono. Ora nek tak belani arep adiku kae toto gelar adi ning batin mungsuh nek ora aku kae. Soale pirang-pirang dune iki tak sambati meneng wae bocah. Wah, nggih mboten wong dalu niki sing dados dalang niku Pak Wiji. Ora apa-apa, tak kae purba wasesa kok nang ngarep yalian Tatin. Wah, mboten. Nek omongan madhep rene. Nah. Nggih. Wedi ro Pak Tulus kok. Kae iki nek yamene iki ora krungu. Kae Pak Tulus ki nayah wene iki ora pati weruh barang. Tok pas kecagake lho ben ra ketok. Nah. Sekolah kalian cagak sampean. Wis ki ndek ngarung apa? Lah manut nek kula ki. Manut. Lah kula meng lingkuh teng mriku kula kan mriki. Heeh, manut aku ta? Nggih, lah saniki ajeng pripun kula manut. Mbok ket mau ya Bu nggih. Ket mau peteng ora diuripke lampune jan. Iki sing tengah iki urung ki. Men ket Pak Yusuf ki ireng apa ora ngono lho.
Pun genah nek niku. Ireng ta, klambimu ireng ya. Nggih, sak wonge. Sak wonge. Asline ya lorek. Mas Yusuf. Nggih, dalem. Jenengan kok saiki prei? Kok yo ndene? Mergane ngopo arep ndelok aku mesti? Mergi nembe mboten mayang. Lah nggih jenengan arep ndelok aku kangen karo aku ta? Wah, sing kandha sapa? Alah. Mbok rasa ngono kuwi. Mbok rasah GR. Alah, jenengan bar wingi ketemu nang ngendi kae? Layan. Nang pelayan dadi viral to, Nggih. padu karo aku to. Wah. Heeh to, saiki padu pargelut. Dadekke sisan mawon nggih. Ya ya. Heeh. Kuwi arep luwih viral banting-bantingan. Wong anu ae yuk, bubuk ae yuk Mas. Yo aja wani-wani. Gah. Lah ngopo gak? Gah, urung ngantuk. Lah ya ngantuk ae bubuk. Urang ngantuk kula. Oh, ora ngantuk. Nggih. Ya wes saiki duet karo aku kowe biasane ndalang saiki nyanyi karo aku. Nggih. Oh, nggih. Nyanyi Cocok apa? nggih? Nggih. Nyanyi nggih? Nggih. Lah, Nggih. duwe apa? Iki tasih ana duwite pirang juta to kok ya ora didukke iki. Kok didukke? Mah. Selehke ngono lho. Ora gelem medun iki. Tak den ya sinden ya copet bareng jebule ya. Mula ngati-ati kudu tak dekek ngarep iki. Ayo tekek Heeh. ngarep. Aku iso Nggih. ngarep yen ngerogohe. Nah, selehke. Wis seleke ngono dileke tindi watuwi apa tindi ngono kuwi, dlentrem. Ndak ilang. Kowe kok benake ngarep terus iki ngopo to jane? Iki kathoke gegeden. Ora ngesake lemper piye? Delok. Ha kan biyen Hah? ngesak lemper kan biyen. Ha delok lempermu. Moh. Tin ora kaya ngono kuwi to, Tin. Lah, aku mau Pak kene terus Kowe iki sing cilik, wulune urung. Ya wis tak komplit. ngono. Dereng komplit nggih, ngncing-ngncing dikompleti Heeh. mawon. Aki sing cilik. Masa masa kowe rong ndek wulu? Lon, Masa rong ndek wulu? lajeng nonton ya. Ya ndi delok. Lama. Oh, aku mbok tantang. Buka cepet. Moh, apa lajeng napa niki? Hah? Lajeng napa niki? Lah ngapa? Karepmu piye? Mboten sasuwe-suwe ndak juarai. Oh, Kok makon aku? Lah kula niki meng. Iki yo nang kene ra ndalang lho kowe. Kula Nang niki kene ceritane nggon meng ngaji, manut. meneng rasa omong. Ya wis, ya wis. Duet. Duet Apa lagune? manut jenengan. Manut aku? Sing penting Ya. sing penting ampun sing kula mboten iso. Lah. Apa, Mas? Ora ndak kempling. Mas, kula ora iso nyuwara pelok. Hah? Dalang ora iso nyuara pelek ki piye? saiki jur ketok asline ra iso nyuwara pelok. Cen bloko suta. Ya sesuk ajar. Nggih. Gampang carane ajar. Nak wong ae bocah-bocah nang pondok pesantren, Nggih. kan arek pinter maca Al-Qur'an to. Nggih. Al-Qur'an sing wis lawas kae jare diobong, yuk diombe awune. Lah kuwi nek bisa laras pelok ngobong gamelan dipangan. Walah. Bisa. Terus kene iki bolong. Ah iya ta. Ya, Nggih. tembange apa sing penak wae nduk, Tin. Wong dalang reso nyuara pelek kok laris. Kuwi jenenge bejo wah jan kowe iki Tin ora. Nggih, mbon. Aku jane gumun lho karo Yusuf iki ana apane kok laris iki ngono lho. Kanugrahane Gusti. Ah iki wae nek ra nggo Jawa ya kok ngene lho. Nggih. Mau kowe pasang apa ngono? Masang apa ben laris ngono to? Masang lambi. Hah? Masang lambi. Klambi? Nggih. Oh. Nggih. Apa iki lagune? Sesi deman gubuk Ah, asmara ya. apa milih Ya, mawon. ya, kula. Ya, sesi Gubuk peto. Asmara ya. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara sing bawa Mas Yusuf Anshor. Ya. Ya. Bawani Mas, sing apik. Ya. Mengkar mengkor. Nying. Hah? Nying. Gandeng kula niki mboten nate sinau cakepan ming sak krungu kula. Kok mingkar nying? Nggih, baleni. Nying nying. Nying-nying. Kowe lah. Wah nirokke. Nyingkar nyingkur. Ya. Tepuk tangan boten? Oh, tepuk tangan. Ampun nek anu tepuk tangan niku mboten sah dipaksa. Lah piye? Pemaksaan ngoten niku nami. Aku tekok lho. Ah wis mboten sah dian udah kesuwen. Wah, gajul tenan lho kowe. Gajul genti Oh, saiki iso gajul ya? saged mawon. Oh, kowe iki nek gajul kowe iki gegejen sikil kok, Tin. Oh, malah gajul pupumu dhewe kok. Ya ora. lah. Balik yo, balik. Mendat. Pok. Pak gundulmu kuwi. Papok papok.
wiwitane irungmu kok megar mingkep mbok ora tau ururi terus dadi mesake kowe iki kowe iki arep kok nembang pak nyekso bocah kowe iki ora ya iki bocah ning iso gawe bocah iki kula teng mriki disiksa mboten napa-napa ra apa-apa kapan meneh iki nyekso Yusuf nang ngene iki ya Yusuf sesuk gentenan nek sampean sing mayang oblok-obloken kae ulang wis malah niki pembalasan aku wingi aku ya dibales ngono iki tak bales kula niku jane nek Mbak Tati niku pengen balas dendam heeh ning ngendikane Gusti Allah mboten pareng jahat kalih kewan maksudmu cakek tenan lho engko ngonekke aku kewan lah cengere sing ngoten kok sesama kewan enggak boleh begitu olah kemplu kabeh sebule nggih jenengan genti apa ngakon aku bayar apa piye balen jenengan ki mriki dibayar kok sapa sing bayar lah yo sing nanggap sapa lah mbok urung rampung wi lho irung mulai megar mingkep urung rampung lah nggih tegese kula pun witane gak terus dengan lingsem ngoten niku kok ngandani kowe ngandani wong tuwa nggih pun wis aja ta omongmu kuwi diloske wae wis ora normal kok kowe iki pun anu niki lulusan gal dhuwur iya apa pun mboten ini senengane nek ditanjihke ra tau ngono kuwi ora apa-apa ding kok tok rasane ora bakal krungu tadi yo rada budhek kali ini kok mboten ming rojok kok Pak Juble Pak engko anggere jam 1 bengi wis banget kowe cah cilik ngonekke aku kewan ngonekke aku budhek ngono terus mengke mawon mengke ndak entek bahane oh kari-kari tak langsung des ngono lho mboten apa-apa nek kula des kula tros ya langsung Kengkong. Lingsem. Weh, mripatmu ngono le umatke le. Masa ngematke aku ngene. Rewel. Nek ngematke wong iki mbok biasa wae kok kaya ngematke demit lho. Niki niku mata kula niku jan ngaten niki. Piye matamu? Matamu piye? Meripat kula niku jan ngaten niki. Nah, nganggo meripat ora mata. Nggih. Nggo. Lingsem yen ke mutan. Penontonnya akeh yen. Akeh arep ngapa? Mboten mengandake kok. Ayo akeh no, penontonmu ya akeh to. Lebih dari ini to. Kula sok ora ngerti penonton kok. Lah ngapa? Mboten ngetke. Wong di moto ora ngematke. Salahe sapa? Ya sesuk ki ana cara praktis, dalang ben iso konsentrasi nang kelir karo iso ndelok penonton, iso mripate siji-siji pindah nang cengel. Imbuh mawon. Mata wudun. Napa cakene? Lelampahan. Lelampahan kangka wuri ya. Suarane gede tenan nggih, padahal wonge ming cilik lho. Kaya kakangmu mbiyen. Zaman aku isih SMP dia suarane. Kowe ngapa lingguh urung anu kok isih lingguh? Ora kuat ngadeg apa piye? Wis metu suarane. Oh. Nek wis metu lingguh. Wah, aku wis tuwa wae isih gejejer kok. Kono sing urung sepira mono wis ora gedheprek-gedheprek wah, perlu dipresake sesuk iki. Gejejer mboten alami. Lho, alami ya. Sing penting aku ana ndok. Yo, ayo jenengan mawon. Lah ngapa? Lho nggih pun. Tresna tulus nadyan ning gubuk asmara. Ya. Pun kula tak. Karep melu joget. Nek lunga, nek rung rampung iki rung lunga. Nek wis rampung bayar sik lagi lunga. Nggih. Tangane rasa wek-wek arep ngabar ngene edit aku apa? Ora ngerti ya. Kurma 100 kilo diomong-omokke. Nggih.
arep dalang gondange agar cilik sasane 500-an. Urung isih keling karo cilok. Enggak. Itu. Yen liwat aku kelingan opo kae yen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna apa kasih sayang jenenge kopok asmara piyen nate aku agung tresno tanpa kantal tanpa kloso joget botapote kataman asmara aku kok kae bangwati awet piye tumako saiki kok kae tak tresno nganti kakasino jane iso joget ra to? Joget tok. Ih joget apa? ngepaske Rama kendang ngono lho. Lah ya nek yang ngene kok ngene kaya ula. Lah nggih mengkon. Saanune. Rene to. Aso. Kamerane lho nang kene. Aku nek ora digeret mah. Wong mau ora digeret kowe dhewe lho. Aku lagi ngene kok wis ngene-ngene. Ya. Ngene. Nggih, Alah. Aleman. Ngene ra ngelingi dalang wis tak jotos ket mau lho iki. Amang. Jotos. Nggih, amang. Enggak. Omong apa? Aku apa? Jenenge. Oke. Ya. Catatan sak jroning ati.
yo. Ya, ya, Aku kowe dadi karma. Ya. Nggih matur sembah nuwun, Mbak. Kok sik Pripun? nek dalang iki yo nyawerno. Lah kula ki ditimbali mriki iki donge iki ya. No. Duitmu arep mbok nggo apa? Jengkulot nggih celeng-celeng. Kowe arep dadi celeng? Mboten. Oh. Dicelengi maksud ditabung. Nggih. Kok tak kira nek arep dadi celeng. Nggih. Nggih Ya. piye? Nggih nek nggih niku mboten-mboten. Wis lah. Empun kok. Wis. Empun lah empun deal empun lunas. Ya. Endi? Ya oke Mas Yusuf, terima Nggih. kasih ya Mas nggih. Nggih sembah nuwun. Sehat selalu, sukses selalu Amin, nggih. amin, nggih. Ngodingo. Ki Yo, mau ki ana sawerannya. Apa? Ya iki. Di. Bagi aku. Bagianmu piye? Wah. Oh. Ya. Terima Mas kasih. Yusuf terima kasih nek arep lega. Nggih. Iki mau mie sapa iki, Mas? Mek kok mek? Mie. Mie Nggih sapa? matur sembah Nggih, nuwun. nggih.